Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil karim, a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu, inna min azwajikum wa awlatikum aduwwan lakum fahdharuhum. Sadaqallahul azim. Amma ba'd. Masalah hadirin, para alim, para ulama, para kiai, para asatid, sesepuh bini sepuh, tokoh-tokoh masyarakat, wabil khusus panjenenganipun Ustadz Nur Kholik, Ketua Takmir Masjid Hidayatullah ingkang kula hormati, sedaya pengurus Masjid Hidayatullah ingkang kula hormati, dumateng sohibul bait, sohibul hajat, Bapak Ustadz Muhaimin Iskandar, calon presiden sawet ratap, ingkang kula hormati, sedaya ingkang hadir dalu menika, mugi-mugi tansah dipun mulyakake kali Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin, kula njenengan dipun paringi sehat, kuat, sempat panjang umur kali Gusti Allah, sehingga dalu menika saged hadir wonten acaranipun Bapak Ustadz Muhaimin Iskandar, calon apa niku? Presiden. Mugi-mugi kehadiran kula lan panjenengan dalu menika tansah dipun ridhoi kali Allah Subhanahu wa taala. Acaranipun sampun disampaikan kali Bapak Ustadz Nur Kholik, Ustadz keroyo-royo, tapi dahulu ini gak ada keroyo-royo nih. Kulontosi keroyo-royo gak metu blas. Sing metu apa? Blewah atau apa? Jadi dahulu menikah kula panjenengan diundang kali Pak Ustadz Muhaimin, bile pun apa mbinjing insya Allah badhe nikahaken putrinipun Nur Fadilatus Solihah kalian Mas Muhammad Arif Prayitno. Mugi-mugi kanthi donga kula panjenengan dalu menika benjing adu nikah dipun paringi lancar kali Gusti Allah. Resepsinipun dipun paringi sukses kali Gusti Allah. Sing diundang teko kabeh. Buwuh akeh-akeh. Sing teko dalu iki ya kudu buwuh. Mugi-mugi kanthi barokahe selawat ingkang sampun dipun waos lan badhe kita waos. Mugi-mugi sedaya napa ingkang dados hajatipun Bapak Muhaimin dipun kabulake kalih Allah Subhanahu wa taala. Saderengipun matur kathah, monggo kita mau sholawat, sholawat nariyah, kanti barokai sholawat nariyah, sing sumpek-sumpek ilang sumpeke, Allahumma, sing diutang-utang cepet lunas utange, sing bojone rewel mugo-mugo dadi manute, amine kok banter nak bojone rewel, sing tukang nyuting iku sing biasane rewelan, Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa salim salaman taman ala sayyidina Muhammadinil ladhi
tan halu bihil uqatu wa tan fariju bihil kurabu wa tukadha bihil hawaiju wa tunalu bihil ragaibu wa husnul khawatimi wa yustaskol mamu biwajhihil karim wa la alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin wa nafasin bi atadi kulli ma'lumillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Hadirin ingkang kula hormati, kula lan panjenengan urip ten alam donya niki urip sing penuh masalah. Pokoke gelem urip ning donya ya gelem ngadepi masalah. Dados napa mawon, gadah napa mawon, kula jenengan niku mesti bakal ngadepi masalah. Gak duwe bojo masalah, duwe bojo tambah masalah, duwe anak masalah, gak duwe anak tambah masalah, anake cilik gak gede-gede masalah, anake kok lahir kok gedean ya masalah. Dadi ketua takmir yo masalah, dadi marbot masjid tetep akeh masalah. Mangkane nek ana uang kok ngomong masjid kok kakehan masalah, tak tinggal minggat. Ayo ngomong yuk. Nah, ana wong ngono iku percuma. Sampean selama minggati iki ning alam donya tetep ketemu masalah. Nggih to, nggih? Pokoke minggati ning alam donya tetep ketemu masalah. Wong niku wis istirahat saka masalah, nak gelem lungguh teng pinggire napa niku? Kilene imaman masjid Hidayah Tullah. Niku pun istirahat. Nggih Pak Dekan niku pun istirahat, niku enggak ada masalah niku. Pak Rizal niku pun mboten enggak ada masalah istirahat mriku. Nak sampean kepengin gak duwe masalah, ben istirahat nggih monggo nyusul Pak Dekan. Sanggup Bapak? Nggih, sampean rumiyin kula keri-keri mawon nggih. Berarti nak gak gelem istirahat, kudu urip gelem ngelakoni masalah. Sebab masalah itu dimanapun pasti ada, kapanpun pasti ada. Hidup tidak boleh menghindari masalah, hidup tidak boleh takut dengan masalah, tapi bagaimana solusinya menyelesaikan masalah. Allahumma sholli ala Muhammad. Meskipun urip iki akeh masalah, tapi Gusti Allah niku dawuh urip ning alam donya niku ora oleh susah, kudu seneng. Sing hadir niki enten sing susah napa mboten? Mboten nggih. Seneng kabeh nggih. Cuman mikir isuk gawe buwuh duwe kok ndi lho. Artine urip niki kudu seneng kena apa? Karena Rasulullah pernah bersabda khairun nas anfa'uhum linnas. Sa'api-api'e menungso ya iku wong sing iso gawe manfaat nenggone menungso liyane. Iso gawe manfaat niku maksudnya napa? Iso nyenengno kancane, iso nyenengno tanggane, iso nyenengkan orang lain. Supaya iso nyenengno wong liya, awake dhewe ya kudu seneng. Gak ana critane awake sumpek iso nyenengno wong liya. Ngurusi awake dhewe lho sumpek, apa nyenengno Pak Muhaimin? Mangkane sing hadir kabeh niki kudu
seneng, sebab seneng niku perintahe Gusti Allah, seneng niku perintahe Rasulullah. Wa masyaallah Muhammad. Lah sakniki carane urip seneng niku ya napa? Kanjeng Nabi dawuh arbaun min sa'adatil mar'i antakuna zaujatuhu salihatan wa auladuhu abrara wa khulatuhu salihin wa ayyakuna rizqihi fi baladihi. Sarate wong seneng niku wonten sekawan. Jadi jenengan niku nak duwe sekawan iki urip mesti seneng. Napa niku? Nomor sepindah antakuna zaujatuhu sholihatan. Urip duwe bojo sing sholihah. Nak wedok ya di bojo sing sholih. Jadi sarate seneng niku kudu di bojo. Makanya pengumuman para duda-duda cepet nang rabi. Enten duda niku. Kata para ronda-ronda wonten sing teng guri-guri niku cepet nang rabi, sebab rabi niku sarate supaya uripe seneng. Makanya ana jamaah Hidayatullah ronda duda segera lapor nang gone takmir masjid Ustaz Karoyo. Royo. Wa masyaallah Muhammad. Jadi supaya seneng niku kudu duwe bojo sing apik. Wong lanang nak ndek bojo wedok apik, wong wedok nak ndek bojo lanang sing apik berarti sudah memenuhi syarat hidup bahagia. Kanjeng Nabi niku merintahno ada 4 kriteria wanita yang harus dinikahi itu. Apa? Yang pertama 5 liha. Wong wedok iku sing duwe duit. Donya niku penting. Sebab bahagia itu bisa terjadi kalau ada harta. Tapi harta semata-mata tidak bisa menjamin hidup bahagia. Jadi ini tukang syuting gak di duit iku sumpek, duit duit akeh ya mesti kae akeh. Paham ya? Berarti duit gak oleh akeh-akeh, sakeh ngono tok, tapi gak oleh akeh. Akeh. Jadi syarat pertama kriteria wanita yang dinikah itu dilihat hartanya. Niki perintahe Kanjeng Nabi. Wong tuane duwite akeh, anake duwite akeh, iku layak dirabi. Tapi hartanya banyak jangan sampai kemudian menjadi ukuran utama tentang memilih jodoh dalam hidup ini. Sebab ora saiki wong sing asale kaya raya mari rabi malah bangkrut. Makane niate nak cuma golek donya mesti gagal. Satu, kriterianya dilihat 5 liha hartanya, tapi itu tidak menjadi prioritas. Yang kedua, lihasabiha, orang nikah itu dilihat nasabnya, dilihat bibitnya dari siapa. Sebab biasane nak ibu yape, bapak yape, bae yape, niku biasane biasane keturunane yo ape ape. Tapi nak wis bae elek, bapak elek, ibu elek, biasane biasane keturunane ya ora patek apik. Enten ngoten niku. Tapi lihasabiha, melihat keturunan itu juga jangan dijadikan prioritas. Kenapa? Sebab sejarah mencatat ada anaknya jadi nabi, anaknya jadi rasul, tapi ayahnya justru pengki ya nat sinten niku Nabi Allah Ibrahim alaihis salam. Sejarah juga mencatat bapaknya jadi nabi, bapaknya jadi rasul, tapi anaknya pengkhianat. Siapa itu? Kan'an, putranya Nabi Nuh alaihis salam. Keturunan itu penting, tapi jangan dijadikan prioritas. Dua,
perintah Kanjeng Nabi nikahlah perempuan itu li jamaliha karena kecantikannya. Bojo golek ayu niku nggih penting, Pak. Kenapa? Sebab hampir 24 jam kula jenengan niku dikonconi bojo. Arep turu kepethuk bojo, tangi turu kepethuk, arep sarapan kepethuk, arep budal kerja kepethuk bojo, mulih kerja ya kepethuk bojo. Makanya bojo terlalu elek, Pak. Mripatnya terus rusak, Pak. Makanya sing sik enom kok kacamataan iku ketoke bojone elek-elek. Lijamalihan iki nggih penting. Nggih. Makane wong wedok milih wong lanang ganteng iki ya penting. Nek sing lanang keluar uwireng elek gak dhuwit pisan. Cepet mati wong wedok temune. Lijamaliha. Nikailah perempuan itu karena kecantikannya. Tapi lagi-lagi kecantikan ini terbatas. Maka jangan menjadi prioritas. Umur 20, 30, 40, pol-pole 50 iku sak ketok ayu. Meseme sak ngedono kolor sak iso. Tapi nek wis umur 70, meseme malah medeni bocah. Nah, makanya ayu niku penting, tapi ya ora usah dadi prioritas. Kemudian yang keempat, lidiniha, karena agamanya. Fatfar bidatidin faidat yadaka, utamakanlah agama karena dia akan menjadikan kamu hidup yang beruntung. Jadi yang nomor empat, orang cari jodoh itu harus diutamakan agamanya. Nak wis agamane apik, akhlake apik, mesti wajahe gak patek apik. Niku nyenengno, Pak. Sebab omongane apik, tingkah lakune apik, alus, gak gampang nyentakan wong lanang, gak cerewet koyo bojone. Sampun. Nggih. Dadi nak wong lanang iku duwe bojo cerewet, sakjane kudu bersyukur, Pak. Nggih. Kenapa kok bersyukur? Berarti bojoku wedok temenan. Sebab diantara syaratnya wong wedok niku kudu cerewet. Makanya anak wong lanang niku, Pak, kok ono cerewete biasane dilokno lambe kok lambe wedok. Wong lanang iku gak patek cerewet kudu. Nak wong wedok cerewet niku kuantes. Cerewet jalukan duit niku pauwates, Pak. Kuantes sebab e wedok nak lanang cerewet jalukan duit gemplang ngono, Pak, gak cocok. Meskipun wajahnya kurang cantik, keturunannya tidak menjadi orang-orang yang terlalu baik, hartanya tidak begitu punya, tapi kalau agamanya baik, agamanya mapan, insya Allah itulah yang akan membawa keberkahan hidup, baik dunia maupun di akhirat. Allahumma amin. Sing sumpek niku wis agamane gak bener, wajahe ora karet, dunia ya gak duwe, terus keturunane wong gak tepak pisan, rabi sing model ngene iku gak patek awet urip, sumpek terus kira-kira arep nyusul Pak Dekan model ngene iku. Wa sallallahu Muhammad. Satu. Yang kedua, urip niki mesti bahagia kalau punya wa auladuhu abroro, duwe anak sing apik-apik, duwe anak sing soleh solihah. Sebab Al-Quran itu menerangkan model anak itu ada tiga, Pak. Satu, anak yang menjadi fitnah bagi orang tuanya, anak sing gudo terus karo wong tua. Innama amwalukum wa auladukum fitnah, sesungguhnya pada harta dan anak-anakmu ada yang menjadi cobaan bagi kamu. Nanti nak jenengan kok duwe anak pamite budal sekolah tapi saulan gak sampai sekolahan, niku berarti sampai lagi ngelakoni ayat Al-Quran. Jenengan
bayari anak SPP pun sampean bayari sak benulan, tapi moro-moro dipanggil kepala sekolah wis nemulan gak bayar. Enten ngoten niku? Mboten wonten nggih? Alhamdulillah. Nak wonten ya alhamdulillah. Berarti sampean niku nglakoni ayate Gusti Allah. Nak sampean petuk anake sampean langsung muni sedekahullahu ladzim. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Sebab anak nggodho wong tua niku pun diterang oleh Al-Qur'an. Surah At-Taubun ayat yang ke-15. Satu. Yang kedua, model anak itu tidak menjadi fitnah, tidak menjadi cobaan, justru ada yang menjadi musuh bagi orang tuanya. Ya ayyuhalladzina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwal lakum fahdharuhum. Hai orang-orang yang beriman, sesungguhnya pada istrimu dan anak-anakmu ada yang menjadi musuh bagi kamu. Fahdharuhum, maka berhati-hatilah dengan mereka. Wa masyaallah Muhammad. Zaman akhir niku wonten lho Pak, anak tega mentolo mateni wong tua. Di zaman akhir ini nggih wonten ana wong tua tega mentolo mateni anake dhewe. Nak riyen niku enten pepatah, sak jahat-jahate macan ora bakal mangan bagore dhewe. Ternyata di zaman akhir niku mboten kanggo Pak niki. Nak wis kadung jahat wis gak peduli iki bapake, iki mbae, nak kadung ngamuk dipateni. Wong tuwa kadang nggih enten sing kadung jahat ambek anake ya men tolo. Oke, nak petuk ngoten niku berarti ya karek sedekahullahul azim. Dua. Yang ketiga, model anak niku nggih enten sing nyuwenengno wong tuwa. Gak dikongkon salat, salat dhewe. Gak dikongkon nyapu, nyapu dhewe. Gak dikongkon ngepel, ngepel dhewe. Gak dikongkon belajar, belajar dhewe. Gak dikongkon ngaji, ngaji dhewe. Enten ngoten niku? Alhamdulillah. Nek enten sing model ngoten niku berarti yogane jenengan niku anak sing qurrota ayun, anak sing selalu nyenengno atine wong tuwa. Makane Allah maringi donga kali kula jenengan nak kepengin dadi anak sing kados ngoten niku, wong tuane saben-saben habis salat diusahakan istiqomah donga Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Al-Furqan ayat 74. Di siji nak kepengin anak niku apik kudu sering didongakno Pak. Nomor kalih nak kepengin anak apik niku kudu disayang Pak. Sebab anak niku nak diseneni terus iku akhirnya atine niku malah atos Pak. Nak wis atine atos iku malah angel tuturane. Nak wis angel tuturane iku biasane wong tua benci. Nak wis wong tua benci Allah ora bakal ngeri doi. Padahal dawuhe Kanjeng Nabi ridhoullah fi ridho waliden wa suktullah fi suktil waliden. Ridhone Allah itu tergantung ridhone wong tua, kemurkaane Gusti Allah nggih tergantung kemurkaane wong tua. Makanya nak wong tua kok benci mbek anak, biasane anake uripe kok ndak angel Pak. Nak sampean anake uripe angel ya nelongso dhewe. Makanya diusahakan aja sampai benci mbek anake dhewe, tapi nek gak bener ya dituturi ampek didongani. Wa masyaallah Muhammad. Kemudian yang ketiga, supaya hidup ini bahagia wa khulatauhus sholihin. Kumpulane niku wong apik-apik. Kumpulane jamaah masjid Hidayah Tullah, kumpulane jamaah isti dosa, kumpulane jamaah
siaro kumpulane jamaah yasin tahlil ojo kok kumpulane wong gaple tok Pak. Saya usah mboten niki. Mboten nggih? Mboten nenten sing ngaku. Nggih. Adik kumpulan itu penting Pak. Sebab enten semboyan faktor keturunan itu bisa dikalahkan dengan faktor pergaulan. Masih anak kiai tapi nak mendino kumpul ambek penjahat, insya Allah cepat atau lambat akan menjadi penjahat. Masih anak penjahat kalau tiap hari kumpul kepada para kiai, insya Allah cepat ataupun lambat akan menjadi kiai. Faktor keturunan itu bisa dikalahkan dengan faktor pergaulan. Makanya urip niki nak kepengen ayem, kepengen bahagia, kumpulono wong kang soleh tombo ati iku ono limang perkara kaping pisan maca Quran samanane kaping pindho salat wengi lakonono kaping telu wong kang soleh kumpulono kaping papat kutu watem engkang luwe kaping limo zikir wangi engkang suwe salah sawijine sopo piso ngelakoni insya Allah Gusti Pangeran ngijabai wa masyri ala Muhammad. Di urip niki mesti ayem kumpulane wong kang soleh. Nomor sekawan, nomor terakhir, urip niki pasti bahagia kalau dia punya rezeki di negerinya sendiri. Maksudnya ya nopo, tempat kerjanya tidak jauh dengan tempat tinggalnya. Awan nyambut gawe, bengi iso kumpul anak bojo, gak awan nyambut gawe, setahun lagi kumpul anak bojo. Enten ngoten niku? Kata tiange yo suweneng ngoten niku. Sumpek Pak. Nah ono ditinggal bojone kok malah seneng. Lah iki perlu dicurigai. Lho bojone ning Malaysia gak mulih-mulih kok sing wedok. Ah yen aku bojoku gak ono pokoke bayaran kan dikirim terus. Iku perlu dicurigai, Pak. Wong ditinggal bojone kok malah ayem. Lah sing ngramut sampean sapa, Mbak? Jadi urip niku bahagia kalau tempat kerjanya tidak jauh dengan tempat tinggal. Tinggalnya awan nyambut gawe, bengi petuk anak bojo, sebab materi itu bisa ditransfer. Tapi nak kepingin ngonoan iku ya apa carane transfer? Masih online juga iso. Terus ditemukan carane. Jarak jauh terus ditemukan. Jadi jikalau kita punya istri yang solihah, kemudian yang kedua, tadi apa yang kedua?
supaya bida bahagia setelah punya istri solihah. Napa? Punya anak yang soleh dan solihah. Kemudian yang ketiga, kumpulane wong sing soleh. Yang keempat terakhir, rezekinya tidak jauh dari tempat tinggalnya. Mudah-mudahan dengan barokai dungo kula njenengan, rumah tangga yang akan dibina oleh Adinda Nur Fadilatus Solihah kali Mas Muhammad Arif Prayitno dipun paringi barokah kali Gusti Allah, barokah keturunane, barokah rumah tanggane, barokah rezekine, barokah ilmune, barokah urip dunyo sampai akhirat. Allahumma amin biniati qabul al-fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki yaumiddin, Iyyaka na'budu wa Iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Ya Allah, ampuni seluruh dosa-dosa kami, dosa kedua orang tua kami, dosa orang-orang yang pernah membantu hidup kami, dosa saudara-saudara kami, dosa guru-guru kami, dosa kaum muslimin wal muslimat, mu'minin wal mu'minat, baik mereka yang masih ada maupun mereka yang telah meninggal dunia. Ya Allah, barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Ya Allah, berkailah calon pengantin berdua ini. Ya Allah, Adinda Nur Fadilatus Solihah dan Muhammad Arif Prayitno. Ya Allah, barokai ilmunya. Ya Allah, barokailah rezekinya. Ya Allah, barokailah keturunannya. Ya Allah, jadikanlah keluarga ini sakinah, mawadah, warohmah, keluarga surga dunia sampai surga di akhirat nantinya. Ya Allah, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.